yen kowe nang lewat adane seneng lamis Mas, kenapa nih mau Mas? Welok lho sono Mas, tenan lho. Ora. Kok piraneh lho Mas? Wong yo kahanan. Anjir. Baru kok mbluro terus rene iki mau ya. Jan elok tenan nggih. Elok tenan. Ora aku ora melu kok. Mas niki nggih bladekan barang nggih Mas. Nggih. Selak sura ya, Dik. Nggih, sangu sura. Becik elu wong prasaja mung welengku aja lames yen kowe seneng lamis gampang kena ing bandu tumrap ing sesrawungan mbok aja sok demen lamis seneng lamis padha karo demen citra nggih niki spesial perform ale ya Dik ya karo dirimu ya Nggih. ya karo Dik anu sapa Ajeng ya karo Ajeng Maharani niki ngiras pantes dimenengaken kalih Swarawati sinambi nyrantos laksitaning tata dicara ingkang candhaipun nggih nika pinanganten sekalian katemben gantos busana wonten ing sasana pambusanan mangga yuk diajeng Maharani.
matur dumateng Bapak Wandi punapa dene Bapak Tardi. Monggo foto pakurmatan saged kalajengaken saking keluarga ingkang hamengubati. Bapak Wandi, Bapak Tardi, mugi kapratitisaken. Berkah barokah. Amin. Salim. Kasa. Nggih, nuwun sanget nggih Pak nggih. Atur sugata panglipur santawis. Nggih. Dene kalau mau sampun wonten kecala saking Kadang Subhambiwara bilih foto pangeston nggih, foto pakurmatan saking keluarga